군데군데 바닷가 Anane si tayo mo Cuple cuple suang Wete yo iso tong iri Ene yo sis aku yo sto e lagune ngene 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 apa aja Ana neh kok Suwe rajamu hey lagi suwe rajamu bisa gawe Dianu Mas ya resmen iso ra di suwe kop sekop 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 lho gitu. Jadi iki challenge iki jalan jajal ya jajal ya. Iya ya, awitane piye ya? Suwe kok Ponidi malah. Hai Ponidi, am api ya kok. Apa?